Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'ala wa ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratil Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Abdul Hasan Ali Asy'ari. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yas bin Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Ta bin Yahya. Atallahu murafi siyah wa afiyah. Wa al-jami' masyayikh darut tauhid rasanya. Wa al-jami' muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Min masyariqil ardi ila magharibiha. Bariya khususan aba'ana wa ummatina. Wajdadina wa jaddatina. Wa ustadana wa syekhna. Wa masyikhina wa liman ista'ana bisabi. Wa khususan sahib hadha kitab an-Nasruddiniyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala. Wa nafa'anna bi ulumi wa maddana bi asari. Wa 'ada 'alaina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dikasih dan hujjatul Islam rahimahullah. Azikru wa dzikra iku ala arba'i maratib. Iku ana papat pira-pira pangkat al-ula kang pertama iku zikrul lisan iku zikir kelawan lisan. Pangkat mangka bloko. Asane utahe sing kapindho iku zikrul qalbi iku zikire ati. Malisani sartane lisan kakalfan kelawan den perdi. Wasalisatu utahe sing kaping 3 zikrul qalbi iku zikire ati. Tabaan kelawan watak wa huduru lan hudure ati malisani sartane lisan. Min ghairi takallufin saking tanpa den perdi. Warabiatu ta sing kaping 4 iku istilahul madzkuri. Iku oleh nguasani zat kang den ilingi alam qalbi atase ati wastighraq lan istighraqe ati bi kelawan mazkur. Wal martabatu utai pangkat al ula kang pertama iku qalilatun naf'i iku sithik manfaate. Wa dhaifatul athari lan apes lemah maksudnya bekase yani ngersakaken sinten Imam Ghazali biha kelawan al martabah al ula zikral lisani ing zikir lisan ma'a ghaflatil qalbi sertane laline ati inna ustutuk apa kalamuhu pengendikane Imam Ghazali bima'na kelawan artine kalam wala syakalan ora ana mamang iku maujud anna zikral lisan istuna zikir lisan ma'a ghaflatil qalbi sertane laline ati iku qalilul faidati iku sithik faedah wan naf'ilan manfaate walakin naulan tetapi zikrul lisan iku khairun iku luwih bagus mentar ke zikri sang ketimbang sangke ninggal zikir raksan kelawan babar wisan. Kila cendawaken lipadil arifina. Mana setengah wawang arifin. Inna stuna kita iku lanadkuru yakti. Iling sapa kita Allah ing Gusti Allah. Wala najidulan ora nemu sapa kita huduran ing hudur ing dalam ati. Faqala maka ngendika sapa ba'dul arifin ihmadullah alladzi zayyana jarihatan. Ihmadu muji sira Allah ing Gusti Allah. Alladzi zayyana kang mas-masi sinten Allah. Jarihatan ing anggota min jawarihikum saking pira-pira anggotane sira kabeh. Zikri kelawan zikir marang Gusti Allah.
yakni ngesaken sinten ba'dul arifin biar lawan syariah al-lisana ing lisan. Jadi iki menerangkan tentang zikir. Imam Ghazali nate dawuh az-zikru ala arba'i maratiba. Adapun zikir itu dibagi menjadi 4 tingkatan. Yang pertama al-ula zikrul lisani faqat. Yaitu tingkatan yang pertama yaitu dengan lisan tok. Lisane tok sing berucap, tapi atine tok dindi, pikirane ora ning Gusti Allah. Terus wasaniatu zikrul qalbi ma'al lisan takalufan. Wasalisatu zikrul qalbi tam'an wa huduru ma'al lisan. Terus ana sebagiane wong sing arif, wong sing ngerti ihmadullah alladzi zayyana jarihatan min jawahirikum bi dzikrihi. Memujilah kalian semua, memuji kepada zat ingkang menghias anggota badan kalian. Mujine dengan zikir, yakni zikir dengan lisan. Iku dawuh sebagiane ulama al-arifin. Fayambaghi liman akhadha fi dzikri. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.